Sugeng enjing rek. Sugeng enjing Bu. Jadi ngene, kowe kabeh kan wis semester 7 ya? Nggih Bu. Semester 7 itu waktune KKN. Kowe ngerti kan KKN opo? KKN itu kuliah kerja nyata. Jadi kowe iso KKN ing satunggaling desa sing cedhek karo Jember. Ajung Bu. Kudu itu. Sing cedhek karo Jember iku desa Kembang Arum. Nah, kesuk iku kowe wis iso budal, iso prepare lah. Lan iso budal nyuve desa iku. Dek nang kono kowe kudu hati-hati ya, aja karepan ya, kudu sopan. Ngomong dek kono, kudu sopan, kudu manut. Ya Dek, ya Nduk. Duh Gusti, panas banget saya dino iki. Nandi sampe Pak Kades, ket mau kurang ketemu endi ndasku ngeluh, seger keluar meneh. Wes Tara, ojo sambat ae penggaweanmu. Ya apa gak sambat. Kakak nang desa kok ngene. Yo yen ning kutha iku kerja tenan. Yo, iya yo, jenenge urip iki pastilah cobaan kok ini yo. Lek kon ngatine akeh saweran, duit, delok udah dusta kan. Iso ae kontrak. Peneng wis. Ben ketemu me Pak Kades. Timbang wae dhewe ora ome Pak Kades nang ngendi. Mending apik takon wae. Lah iku wong desa ayo merono. Ayo saya. Kok ngomong? Wis timbang delok iki lho. Ono pak-pak yo lho, kowe mari teko sawah, takon wae lho. Takon. Pak. Kan yo, foto ikan lebih tua kawan. Kayak salam tuh. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Binjai iki kutha ne awak dhewe, Pak. Jadi awak dhewe ngi salam wonten iki. Habis salam. Yung sewu nggih Pak. Kalau rencana-rencana iki badhe nyuwun pirsa. Daleme Pak Kasus iki pundi nggih Pak? Walah, omahe Pak Bambang. Warung warna biru sebelah Pak Bambang gue oleh Pak Kades nggih jenenge Pak Kades kuwi Pak Bambang le oh alah dadi bener sing wingi kalau ngono ket mau muter-muter ya nggih Pak matur nuwun ampun lah nggih matur nuwun nggih Pak ya bener sing mau iya. Sawu bule. Nggih, monggo. Kowe kabeh arep menyang endi? Niki bule kula lan tiap badhe tindak teng daleme laras. Katon kaya laras metu saka omahe. Yen bule juminten wonten ing daleme menapa ing warung ya bule. Waduh, boten ngertos. Oh nggih, matur suwun nggih bule. Nggih. Monggo bule. Nggih, monggo. Kok ngabiru, kowe mek Pak Kades. Alhamdulillah Gusti. Karena kowe Pak Kades, bae itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Pak, Wonten apa le? kula lan kancang-kancang godo perlu kalian panjenengan. Oke. Monggo pinara. Ya Pak.
dhisik. Nggih. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nanging ana sing kurang gak iki yo. Opo? Betul ya sih? Cel sabi sih. Nah, bener iku Pak. Kita sedaya ngelatih dating mau. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Kocok-kocok orang gue ya. Tak. Sini sini ae. Yo iku sini kan. Jadi kowe kabeh ono apa mrene? Oh, jadi semekaten Pak. Kula lan rencang-rencang wonten mriki arep garap KKN tugas saka kuliah. Oh, sapa tes ini? Kula lan rencang-rencang saka Universitas Pelitanusa, Pak. Lah, niki Pak, surat Pak. Surat izin saka kelurahan. Nah, niki proposal iki, Pak. Oh, iya. Nah, dados mangke kula lan rencang-rencang, Pak. Kabeh ini bakal penelitian ing Sabin. Oh, iya deh. Nggih. Ing mriki wonten Sabin nggih, Pak. Ana. Nggih. Nggih, Pun, matur nuwun. Ya. Oke, Pak. Nah, iki le sawahe. Oh. Nggih. Asri ngeten nggih, Pak. Asri. John, kuwi lak tah nom-nom sing mau awan. Metu awak dhewe to? Loh, iya, ngono apa wong-wong enem iku? Kayak iso kok putus sih wong-wong iku. Ya mestilah saka pakaiane ae apik-apik. Oh, wis, ayo lanjut kerja ae, gak usah ngurusi wong liya. Ku sapa yo? Ayu banget kok. Aku pertama kali iki aku delok. Wah, ayu nemen lho. Anak sapa iki kira-kira? Lil Max iki yo. Kula arek lopo jare. Gak jelas delok opo gaun. Parane wis. Opo le? Hah? Oh, nggak apa-apa. Lo apa kon gak ono iki lho? Kene Sambet ta kon? enggak. Delok sik. Aku delok iki lho. Panas iki. Aduh, ayo. Balik. Kon gak harus sik kabeh ono kerjaan ngono. Lah, wih, iku lak lawas sih. Lo iya to ning ndi? Iku. Ayo. Waduh, ya Gusti, kanyata kowe dek kene to, Ras. Aku lan Sarah mulai mau goleki lho. Iya lho Ras, aku lan Dewi ki ket mau muter-muter golek ira ketemu. Iki kanyata yang kene apa to nang kene? Ora ono, aku mung pengen golek hawa seger wae. Ha, apa digolek? Duit sing digolek. Nah, ket mau to? Iya, wis ket mau nang durung suwi. Ayo wis balik. Wis wedek kene kok ikan asin. Apa asin ah? Yo garing to, ayo balik. Ah, enaknya. Oh, iya kan. Halo Jak, apa? Temenan dah?
Ya, langsung lu. Ya, Assalamualaikum. Hah? Bram? Bang. Pangapunten gak sengaja nabrak sampean. Gak apa-apa mas, pulang sing salah. Jalan boten merikani. Sampean ora apa-apa lho. Ora apa-apa mas. Sampean jenenge sapa ya? Kenalno aku Jeffrey, salah satu KKN nang Desa Meriki. Pulau Laras salah satu galin desa mriki. Laras. Pulau pamit. Oh iya. Jadi yo perkara iki le, awakku nelpon kon Jeffrey. Sing mau ngopo? Bu dosen iki nelpon aku ngono lho. Makane aku nelpon awakmu mau berasar yo. Paham kan saiki? Ngrungokno gak on? Apa? Cakre gak ngrungokno arek iki yo. Aduh, sumpah. Kesel aku. Sumpah. Iki lho Bu Wow. dosen nelpon perkara KKN. Sing mau tak kirim PDF. Oh, iku. Yo. Ya, tapi sebelum iku kowe Opo? aku kasmaran kan. Jahat. Kasmaran arek iki. Astaga, beneran. Kau ni gak ero dah saiki KKN ini lho. Bisa fokus. Aku malah nganu wedok juga. Kau niki mak ngiri-ngiri ae sih, Kak. Aku enggak ngene wong ae, Mat. Matane ngiri lele. Ya Ngopo ngiri aku? Cak aku duwe iki. Kak ngiri aku duwe coklat tos aku. Enak. Yo jaluk lah. Masa koncone gak dijaluk. Ya, aku takon. Alasanmu apa ya sih mak kasmaran gak ero penting saiki KKN kok ngene kon. Yo mbok, mau aku delok wedok Cahayu nih, Mas. Lah lopo. Delok wedok ayu sampai kok ngono. Kok aku lho, taruh. Alah, gayamu taruh. Nyo gelem gak? Taruh. Gak gelem. Cekreri. Gini yo, tak kandani kok. Sajane ku yo. Jodoh kan bakal teko dhewe. Yo. Tapi iso ae kena macet. Jenenge teko dhewe yo, gak kira lah. Pasti kena macet ngono misal kalau saiki di Ajung macet di Mangli piye. Nah, iku solusine tak aruf, tak kandani yo. Sumpah ayu rak. Sumpah. Tahu Langsung apa jatuh cinta. sih? Apa iki ngomongin jodoh ta? Boh, parah arek iki ora. Tak ngomongin jodoh, iki lho. Si Jeffrey kasmaran jare Mak Ono, kasmaran saiki ngono. Kasmaran karo sapa kon le? Melo-melo ae ya arek iki. Melo-melo. Kan kasaran desa apa sih? Aku mek takon malah bali takon. Kepo. Wes. Anjane angel lek. Apa? Duwe kanca ibutin kabeh kasmaran kabeh. Karo saiki sik KKN ora. Aku ora bakal cerita opone nang Jeffrey. Dewe kan senengane bablas nek ngomong. Wes bubar ae wis, Mat. Wes mager mari le. Telepon bapak aku. Pon bokap. Halo bener. Kira-kira sapa ya? Wong wedok sing iso JP atine Jeffrey sak leone Sinta. Sapa ya? Lah, itu kan Laras. Kenapa mas? Sampean wani di kancak kok, Pak? Lah, wani lah. Nanti sing biyen-biyen gagal vakum. Mau apa to, Mbak? Iya, Mas. Mergo kabeh bisa wae. Kan aku piye, Mbak? Kan aku ganteng. Bisa wae. Wis, Mas. Engko. Wong iki, Mbak. Mau ibu-ibu lu.
Yang sewu Bu. Nggih, wonten apa? Niki kula badhe yen pirsa, dalam meras wonten pung tinggi. Apa to, Le? Apa jodone? Maksudnya kula rancangi budi. Oh, alah, kowe lurus wae lewat omahe Pak Bambang, mengko nang apotekku iku omahe Laras. Alah. Tersuwun nggih Bu. Oh, nggih, monggo monggo. Aku wis entuk buat apa? Assalamualaikum, Rek. Waalaikumsalam. Oh, tugas Mam ini sing dikongkon dosen iku. Iya. Ya aku pitakon ya. Sapa wis ketok Jeffrey ambek X ya? Ora, aku ket mau dorong-dorong arek loro iku kok. Aku ya ora ketok ket mau. Lah, kan mau bareng karo kowe ta? Ya wis, ngene wae. Kan kok boleh balik. Mbak apa, Bu? Kula goleki bumbu racik nasi goreng sing ekstra pedes enten aku ora. Oh, niku ta. Nggih. Oh, niki. Untuk stop. Oh, Bu Jun. ketepaan ketemu sampean meneh. Ono apa to, Bu? Mau iku anak sing golek ame sampean. Golek Laras koyo seneng deh. Loh, sapa? Tak perlu apa to kok golek ame Laras? Mbok arek lanang bawaane kurus, ireng tapi pakaiane kaya wong kutha. Mbok nak apa? Bu, tapi aku iku ya Bu, wedi nek misale Laras iku kapak-kapakno. Awas ae bocah kuwi sing takon omahe Laras. Nek kancen katresnan karo Laras, delok nek macem-macem tak ulek marah. Tur nuwun informasine ya Bu Inem ya. Jadi kula iso weruh lan kula iso waspada. Oh ya Bu Inem asline tuku napa nang kene? Tuku lang keluar. Ayo buat. Niki Bu Inem kula pamit. Pinten Anje. ya. Assalamualaikum. Ya, hati-hati. Pinten. Dulu Bu. Dulu, utang saya Bu. Sampean mboten napa-napa nggih, Mbak? Nggih, Mas. Kula mboten napa-napa, matur suwun nggih. Oh, nggih, Mbak. Sami-sami. Mbak, nami kula Eksa, Mbak. Yen sampean sinten nggih, Mbak? Nami kula Lara, salah satu galing warga desa mriki. Sampean rencana Mas Jeffrey to? Oh, nggih, Mbak. Kula rencangi Jeffrey. Ah, sampean kok iso ero nggih, Mbak? Nggih, pas niku kula boten sengaja nabrak Mas Jeffrey ing tengah dalan. Oh, alah ngenten nggih, Mbak. Monggo Mas pinarak teng griyane kula. Oh, nggih, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu. Loh, niki sapa to, Nduk? Niki Mas Esa, Bu, salah satu galing mahasiswa KKN wonten desa mriki. Oh alah. Loh, apa to kowe merene le? Oh, asline ngene Bu. Kula badhe nembak sugo asline. Nanging deleng Laras ketabrak motor nah. Ngono kula bantu Laras. Ngeten. Loh, kowe mari ketabrak apa, Nduk? Ndak apa-apa. Apa nek loro? Iya, Bu, kula boten napa-napa. Bu, untung ae ora apa-apa. Oh, jadi kowe sing takon omahe Laras marang Bu Inem. Bu Num sinten nggih, Bu? Kula mboten tengok dalem Laras marang sinten wae. Alah, ngono to, Le. Ya wis matur suwun ya wis nurungi anakku Laras. Oh, nggih Bu, sami-sami. Ya wis Bu, kula badhe wangsul rumiyin, Bu. Monggo Laras. Nang melarang, mandere Laras wonang. Dulu. Iku duwe Eksa. Ngapa Eksa duwe Laras? Jangkrik apa jangan-jangan Eksa seneng mbek Laras pisan. Ngajar. Entah ini kon le. Halo. Nang ndi kon?
Kaneo, tidak sungai. Bambu-bambu. Kaneo wes. Ini cek sunyi hari itu. Ketok iku kan sapa? Jeffrey BX Saka urung bali-bali ket mau. Ini bawa dia menengahi. Ya wes dia golek sama Jeffrey. Iya bener. Gue yakin awak dhewe mencari wae beda salah kita dapat ketemu. Ya wis, kowe teluan yo bareng ae. Aku sing dhewean goleki arek loro iku yo. Ya wes Kak, hati-hati yo. Ya wes, ayo. Kenapa aja? Ya boh. Bisa tak jatah teko Laras. Maksudmu apa? Apa nih maksudmu? Kan mau dia me Laras kan? Terus tekan dia. Alah, bacot. Kon biyen pisan rebut cinta toko aku. Saiki gak gelem ah oleh. Cinta iku sing di aku. Ket biyen oleh, ket biyen. Apa nih? Caro arek loro. Apa iki? Apa iki? Masalah aku ibe, Isa. Apaan nih masalahmu? Kakak enak dede gini loh. Iku lak Jaka. Ayo merono. Gusti. Eksa sing mulai. Wis meneng sik wis. Apa? Ayo merono. Penang dia. Pos, wis lah. Biyen Eksa ngebut cinta toko aku. Yo, Saya gelem ah oleh. Yo sabar wis lah. Aku kan wis ngomong pasti. Wis piro kali aku sabar. Yo wis akeh lah wadon ning dunya iki le, wis lah. Tak ajar ngene. Wis gak ono wis ajarin aku wis engko wis anu dadino. Ayo wis saiki ngomong ae sing adem ngono lho, selesaino. Karepmu juk. Kowe gak apa-apa, Sa. Gak apa-apa mek bono tok iki. Kowe lah nggak masalah. Aku cuma punya api deh Jeffrey. Yo tuh gelut ay. Ya wes, sik. Go kene sa kene wis. Ayo kene. Terus salah. Kuwi sih. Kuwi sih ka. Ka. Ayo salaman sih. Konco kok gak habis salaman. Opo ayo. Cepet karep. Yo, aku kan wis ngomong, Jeff, yo. Ak dhewe iki KKN iki gini. Marine wis padha lulus kabeh yo. Lulus kuliah. Kali gono kanca gak enak le lopo nganggur dhewean. Apa? Wis ra ojo tukaran. Terus aku go bukti deh. Ngomong. Ngomongno. Laras ta? Wis ra usah wis. Harus duwe pacar. Ning karo aku. Ku lho rungokno iku. Laras duwe pacar wis mangkane kon loro ini gak usah sampai rebutan caruk ngene delok. Soroan aku dikeplak pakku sik an. Guyu-guyu wis. Oh, karar wis. Bye. Wis yo, adem kabeh yo. Gile adem iki berarti umbean sih sing adem sisan tak tuku sik wis. Yo apa? Yo gelut meneh yo. Anjen pe gelut meneh mek aku kesuk ae tapi. Wis kan ono toko kene cedok mek Pak Lurah yo. Yo. Wis, anu sik ae yo. Wis gelut meneh. Iya yo, bener jadi Jaka yo. Terus kurane aja, misalkan aku duwe salah, Ya aku bisa ngurani. Dari pikir-pikir, Aude lah apa caranya? Belum tentu Laras seneng be Aude bisa nih. wis kuat, Mungkin Aude ini dibutakan oleh cinta. bener bisa. Ya wis kurangnya oleh. Ya podo-podo. Kamu gak apa? Apa ngene ae. Kon bisa ukurannya keras boleh. Yes. Ayo mas, li aku ae. Rebutan aku ae, ajak Laras.
Sampean sapa, Nduk? Ayo, ayo biar aku aja. Bonus nih. Biar aku aja. Dana ini. Ini kan apa nih Jakarta kan? Yo. Iki. Oh iya ya. Loh lah, siapa ini? Loh, kok duit laras? Loh. Hai, Dek. Assalamualaikum. Halo, Dik Laras. Waalaikumsalam. Apa Mas? Kang Mas, besok bakal menyang desamu lho. Oh alah iya Pak. Apa kok tumben merene? Iya, Kang Mas enek keperluan KKN, tugas soko kuliah. Akhirnya, dia bakal ketemu yo. Yo, enteni ae yo. Kang Mas bakal merono. Oh iya Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang rencang, Dadah. Guys, hari ini kita perjalanan menuju lokasi yang kedua. Di semak-semak. Ya astagfirullah, Bu, takut dulu. Oh my god. Pokoknya ono jagung-jagung sing jepat ngono.